Tapi padha wong Jawa keliru, kok ibuke terus kafe itu dibuak ning ndi? Apa bapake lho, Pak? Eh wong Jawa nek muni bapake Jawa mriki lho. Berarti apa ya sing ilang? Khudifatil kaf li ajli syartil idgham apa li adamil ikhtiyat to. Nah iki tak crita sapah. Analogi kiase yo ngono. Kiase iku analogi. Misale ngene Kang Hamdan, sing nang kuni sapah kula terangno Kang Ali yo. Wong tamim iku roe nak maknane cerita iku yo nganggo hamzah nabaa. Nabaa iku cerita. Mulane amma yatasalun anin naba. Nganggo hamzah kan anin nabai yo nganggo hamzah. Lah nabi, nabi yo nabi tenan yo, nabi yo nabi. Iku man amba'anillah, man amba'a ahkamallah wa ayyamallah. Orang yang menceritakan hukume Allah. Mestine fahuwa nabiun. Mulane wong tamim moh muni nabiun, fahuwa nabiun. Lah iku Imam Nafi' itu margane tamim. Komunitasnya tamim. Mulane nak muni ora ya ayuhan nabiyyu tapi ya ayuhan nabiu. Mergo wong sing cerita. Paham ya, mulane kira ayat Nafi' nu ya ayuhan nabiu. Mergo sangka kata naba'a yunabbi. Imam Asim lah yang ngono Kang Hamdan kaya niku Kang Ali misalnya nabi ibadi nabi nyerita no siro ibadi anni anal ghafur rahim wa anna azabi wal azabil adzim. Lah saiki nabi ku sing nyeritakno hukumnya Allah disebut mesti ora nabiun tapi nabi pun. Tapi wong Quraisy uga seneng Hamzah. Serah cocok mbek Hamzah. Masyhur wa Quraisyun lam yuhammis. Wong Quraisy mboten seneng napa? Hamzah akhire Hamzah digenti ya jenenge takhfif. Ora muni nabiun tapi nabiyun. Napa? Nabi. Nah kira-kira lah Quran iku ya tau turun diwaca nabiun. Ya tahu turun diwaca nabiyun. Jadi ada pengulangan ini karena meng-ACC bacaan. Jadi kemana ini? Tor Imam Asim wis menang. Wah Jibril ingin mulang kanjeng Nabi ku Malik yaumiddin bilma. Ya, partainya kan Asim bin Kisai, you know, Asim bin sinten? Nah di luar Asim bin Kisai semuanya kan baca Bil Qasri. Nah Jibril turun lagi ternyata bacanya Malik yaumiddin tanpa Ali. Nah di antara turun dua kali itu karena membenarkan dua model baca. Dong ya. Ya, makanya disebut bi wa yajuzu ayyakuna takraru nuzul atau tikraru nuzul li faidati ikhtilafi harfil qiraah. Ya, fatan zilul ayah marrotan ala harfin agape maliki yaumiddin, paham ya? Wa marrotan maliki yaumiddin. Dong ya. Jadi Jibril yo kesel tenan berarti. Jadi cara lho, cara oleh bahasa no, Jibril misalnya turun ning Magelang yo kudu muni pepake. Nak muni ning Kudus muni. Bapak. Kira-kira lek analogi coba abrak kaya wae dene. Lah nang wong ngene-ngene gak dige kias ruwet. Mergo watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alimun. Dadi analogi ku penting. Kok sing iso nyelametno Islam iku analogi kias. Pangeran mawon sing pangeran niku ora wis ndat paling pinter ku pangeran. Iku mawon damel perangkat sing jenenge napa? Analogi kias. Misale ngeten contoh gampang. Wong kafir ora nyembah Hubal, nyembah manusa, nyembah hal-hal sing ya sing ngene kula hal latar. Iku Hubal iku nak rusak ya diumbah. Misale tangane protol ya ditata, dilem, dilepo meneh. Wis pokoke ruwet. Iku pangeran agek contoh ya gini. Ono daftar buruh. Pangeran ora muni gak pangeran, daftar buruh. Masalah elek, daftar buruh. Sing daftar pertama iku calon pembantu sing cakep. Awake utuh, cakep, pahaman. Sing pendaftar kedua iku wis kopok, picek, pincang. Ora iso omongan. Cara iku daftar dadi pembantumu, ora usah dadi pangeran, geduren. Iku sing mbok tampa endi? Ya sing cakep, sing pinter, ora sing kopok, sing pijek. Lah yang dadi pembantu wae ora sah kok dadi pangeran dari pangeran. Dadi pangeran bagi analogi ku gampang. Ini disebut wadur babo masalar rojulain ahaduma abekam. Abekam iku ora iso ngomong. La yaqdiru ala sayin. Ngopo wae ora iso. Wa wa kalun ala mola kalun repotno. Dikono wae ora paham.
Lu iku misale kowe gelem fal novel dadi dokter dia ajudan ngono. Lah kok nek dadi dokter dia ajudan ora mbok tampa. Lu ngono kok dadekno. Pangeran ya iku rupane lata husa iku nak protol yo ngel-ngelo wong. Nak islumutan yo ngel-ngelo wong jenenge wahwa kalon. Kalon niku repot. Dong. Jadi ayat itu ayat spesial, gue nafekno niane pangeran ora pantes dadi pangeran. Misalnya pangeran kok menuso, kok yo ribet. Berita duka telah meninggal Tuhan. Ya lucu, jadi kok menuso suatu saat tetap mati, suatu saat loro. Ayo nilai pangeran di infus nih dokter Noval. Yo ribet dong pangeran kok di. Mulane syaratnya pangeran itu butuh orang ngono kabeh napa? Mulane disebut wa tawakkal alal hayyil ladzi lah ya mungkin mulanya diwaco tenang nak sing wani jadi pangeran yo sing ure pra bakal mati masuk pangeran ono berita duka akhirnya wong nangis kena apa pangeran is mati piye ayo kan tidak sopo yo ribet kan dong yo jadi tamsil ku penting mulanya watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alimun jadi tamsil ku mempermudah contoh mulanya wadorobawa masalar rajulaini ahaduhuma abgam la yaqdiru ala syai'i wa huwa kallun ala kallun repot aynama yuwajjihu la yati terus dawuh pangeran hal yastawi huwa wa may ya'muru bil adl dong ya balen ayate apa sih mikir wae nek gak golku yo mikir wae ayo balen ya wa dorofa wahu masalar rajulaini ahaduhuma abgam la yaqdiru ala syai'i wa huwa kallun ala maula. Kali kallun ngrepotno napa? Macane aja kulun ngono napa? Teh balen yo. Manane yo. Merepot. Rom jek tak wari apa sedurunge sira. Murid nang ngene. Mane. Ya iki Muharram ya pokoke nata niat. Jadi setuju ya nonton ya setuju ya dan yang ngiyai ku pimpindu ya yang ngiyai rontok bayaran itu di kafari ngiyai yang ini iki. Ya gak ngali ya yang ngiyai yang mulai iso-iso harus ngerono gaji ku tenanan tapi nak dudang mana kipan ya ya tenanan tapi ya ya rontok istighfar kan ada jatah ya ada selain sanggung kan tapi paling gede biasanya yang wajar terus ngono juga bodoh nih kadang wajar ngarepe dok biasanya nak kesuan di wajar di wajar kabe tak ngarep gue tenane. Yo manakipan sing umum iku lho sing ana sanad-sanad guru-guru kita kan lu jenut. Dan yo ojo. Yo ora sing. Yo ora sing lu jenut Dania sing kon guru-guru bisa dise bisa jenut to. Anu sing kawak-kawak iki lho. Lah anut ngono mau demi golek apa? Golek ringkes ya. Berarti ninggal sing kawak demi sing anyar maksudmu apa? Lah ya demi apa? Demi cepet ya. Malah ra bener. Ya. Demi cepet ya? Apa? Cekaos. Iku misalnya ada pertanyaan fakih ini biaya piye hukume wong to amplop mana kipan macane rahatam kok wak-wak piye hukum saya ini ngene, sing di omah nyalami tembak itu mergo moco mana kip atau mergo khatam mana kip itu dikonfirmasi muka-muka mergo moco ya, orang mergo khatam nah moco kan ya wis moco gak kira-kira sing di omah, nak nyangoni seket menawa ikhlas nak sing nyangoni 1 juta ono lho, nak daerah juwono kan murah kan daerahnya, anak sing daerah belah-belah kan paling larang kan belah ya menurut dikoncok juga, menurut pakar manakipan nggak cerita aku, wah manakipan yang diwisok, terus kakaknya